wis sore kok. Yo gak teko-teko. Iya coba WA ndek grup. Cobaan mbek anak kabare. Iya. Hoi. Ya kudu salam sing apik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah iku bodhe teko. Teko ndiae. Ada ngenteni arek iki turun. Masa ya ngenteni ku suwe men. Alah wis penting kabeh wis kumpul. Alah sik to aku sik mabar. Lah ya apa sih maksudmu menulis wae ulangan kok? Kewajiban mulu sinau kok malah ngegame wae. Mbota lah. Alah aku sik ngegame kok sing repot kuwi. Nyapa ya mbak Klirek maksudmu apa? Nesu aja nesu karepmu dhewe, gak ngurus aku, nilai urusanmu. Alah ngopo sih iki lho gampang. Yen kudune ngono, lek wis gede kudune wis iso bagi waktu di sama-sama kok paling nyepelekno. Apa kowe ra seneng? Ya ra ngono maksudnya iku tak makne dhisik sinau cek nilaimu apik. Ngegimoy tapi 15 menit. Mosok meh 15 menit. Dadi tujuanmu rene nyapa lek gak niat sinau iki ra usah rene. Lek saiki gak gelem sinau, ngegimo ae 15 menit. Ayo wis metu ae. Mati kon. Tibos. Karat. Ya ibu baru 15 menit. Lah iki lho wis bubar wis 15 menit. Pagi suwene. Wis iki apa iki? Cek, delok mek wis mari ta. Juga api, Mosok sih delok. bijuke ya api. Ya ngono kuwi lek sinau apik to. Lah ya wingi kok malah milih ngegame. Iya. Kan sing ngonton kamu dhewe. Manut, Nang bisa iki. mulai ketok mulus jare. Wah, tempat tunggu. Tekan diae. Mulai tunggu. Tanpa usaha awake ora iso oleh hasil sing apik. Banjur saka iku awake kudu sinau sing sregep supaya ora nilai sing apik. Lan kudu iso make wektu kanggo kegiatan liyane. Matur nuwun sampun mirsani. Mugi-mugi drama menika saged dados piwulang tumrap kita sedaya. Ngapunten menawi wonten kelepatan.